Dan iki kantun buanis niku dereng nyekar. Amargi buanis niku janjane swantene jos banget, malah kawit mau mandan kapiran ora dipentasaken. Nembe kemutan kula Bu pangapunten. Oh, niku ngang nyekar Bu Anis. Nggih, matur nembah nuwun, Bu. Sasampunipun lagon wuyung dipun pinangkani, niki kantun sing Banyumasan sing regeng-regeng lenggaran malih. Mboten apa-apa. Sing penting rame dadi orang ngantuk kados iku mawon. Lagune gelang kalung. Dadi gelang ana gelang ya ana kalung niku. Banyumasan emang kopak sage lho, Ibu cah. Ora kemutan ana SMS jem anu gelang kalung pak sage. Mok ngurus ngesuk. Monggo ora ketang pirang lambahan. Jane kula melas banget nika maring sing endang, tangane pun pada nah kawit. Gelang kalunge monggo dipinangkani. Mungkin kantun Banyumasan mangke nerasakan lakon. Monggo gelang kalung dados. Thank you.
mel. Matur nuwun Mbak Siti kalian Mbak Sera. Minangkanipun mundhutaripun kanca kula niki sing jenenge SMS ora nganggo nama. Ora memper gawe bingung banget. Mbok menawi damar mancung sinupet tolek noro gareng. Kain Ndoro Janoko kayan Ndoro Janoko kang lagi yuk nderek ndedungo anggone Ndoro Gatutkaca lagi mbangun kasatrian mulut dedunung ono madyaning wono saperlu nyuwun sih sasmitaning dewa muga-muga bisa kadhumugen. Thank you.
dados gempalan ing Kartika kang dawah saking antariksa. Ya iku satru madyaning Pandhawa. Madya tengah Pandhawa wis marani. Iku kang kekasih Raden Arjuna, ya Raden Dananjaya, ya Raden Kumbang Ali-ali, ya Raden Parto Kesumo. Satrio bagus kembang bawang, Pondo Ruruh. Kalau Montrio mendangake bagus, Katigdaya ini pun dalamnya bagus ipun dasar satrio Sukti Mahamboro satrio kekasih sing dewa lagi nderekake Semar sak putranipun Margo lagi undirik nyengkuyung wonten ing pun keputra gadus kota anggenipun bangun kasatriyan nalika sakmono alon pangdas marasa Raden Janaka dawuh pangandika Den wis padha ngerti apa durung anggone ingsun ingsun dedunung ana madaning wana kene inggih dereng kula namung derek kersanipun panjenengan ndak paring ngerti Kakang Semar anggone aku dedunung ana madaning wana kene iki saperlu nyuwun sih pengayu maning dewa kang gegayutane kelawan kang putra gadut koto anggone mbangun kasatriyan supaya entuk kanugrahan besok sembadan lestari widodo kalis nering sambikala inggih mugi-mugi mawon kula tiyang sepuh namung derek ndongakaken lain kono to wau kanduripun kilurah bawor ramane inyong sing mulih ramane
Kukir moyak mayik saking tias baliwur lo marisam gandrung tuwa bisumitra tanoyo paranreh kape sinuwono nang soyo mari sadul itu mel-mel ndak waspada ke kiki koyo bawor kang mulih ing semun napas mari weriwe kringe terbut rujun ono pari gawe kang kebriwe bawor ulah ndara jonoko Sumawono ramane Rama Semar ngaturi kabilahen kabilahen apa bawor ono kabilahen kang kepiye bawor awit jeneng sira rak nderekake ana ing praja pringdani loko ing semu kita-kita biswanu ana wigati kang sak langkung wanter inggih ramane nggih ramane leres-leres ngaturi kabilahen pilih ndara gadul kaca anginipun badhe bangun kahyangan bangun kasatrian niku dipun sengkala dening ndara Prabu Bomanakara Kasura ngantos Gusti Prabu Bomanakasura sekuton kalian Prabu Sasrawana malah ing mriku wonten dronane birengan mila ingkang mekaten darane kados pundi murih ndara kata saged walu jati kapunan sing terwoco ngaturaken kabilahen ndara gadut kaca kenging dayaning siung brajak siungipun Prabu Sasrawana la saiki neng ndi temunung wonten ing tapel wates negari Pringgendani dipun kepung lubung dening para kadam babonane nalika sabono ketungko praptani pun Raden Wisogeni Wasmar
Yo bawor. Wiso ngene lho. Wigati kang kepriye lho kok ing semu nglonjong botor. Romo Janaka lan Mbok Semar. Mbok menawa aku sadurunge aku njaluk pangapura. Iki aku bakal ngaturake kang gegayutane kelawan lelakone Kakang Gatotkaca. Lelakon kang kepriwe wiso geni kula. Kakang Gatotkaca anggone mbangun kasatriyan iki disengkola dening Kakang Bomantara. Mula Rama Janaka lawan Wuh Semar kang dadi sesepuhing Pandhawa ki kudu tansah waskita. Inggih, Den kados pundi. Kula namung manut dhateng iku partikel panjenengan. Kakang Gatotkaca lawan Kakang Antaraja iku kena dayaning Sing Braja. Ngileres darah wisang geni darah Gatotkaca darah terjak keng dayaning Sing Braja kang mongko Sing Braja kang tumomoneng ragane Kakang Gatotkaca lawan Kakang Antaraja ki durung ana sing kena kanggo sing bisa njampeni Rama Janaka. Mungguh pinemumu kepriwe bisa geni. Aku bakal minterang marang Wuh Semar. Wuh Semar. Dot pun ndara kula bisa geni. Mbok menawi Wuh Semar ki ngertos babing sejarah. Bab sejarah kang kena kanggo njampeni Kakang Gatotkaca anggone ketaman ketaman Sing Braja ki mau Wuh Semar. Menawi Ndara Gatotkaca kerandah pringgendani niku ingkang saged kangge njampeni nggih mboten wonten sanes malih jampi-sampi saking tratah pringgendani. Umpama jimat nggih jimat saking pringgendani. Monggo kadhe. Awit yen Kakang Gatotkaca ora bisa diusadani tegese ora bisa waluya jati. Mestine rak len bangun kasatriyan ki iki kacok. Mangkerin. Kulo tak nganget-nganget. Kulo mata kaji pameling kulo. Dengok lugu dewe angin mangipit aku itu saya Oh,
nandang pria. Duh nyawa kembali. Samono kinulah semar keparang si Jagat Saluku Tunggal keparang maketa kaji pameling sampun sini dikoro aji pameling dan kinulah semar Bodronoyo katerimah panyuwunipun teleging cipta arsa nyuwun sih pengayomaning dewa ingkang supados paring tetuduh jampi kang sanget kangge njampeni gaduh koto katrimo panyuwunipun Kilurah Semar. Pukulun Narada tumurun saking kahyangan. Kalinjong kalinjong karudoyong kangge Kedatnawa. Kakang Semar Bodronoyo kula nuwun dhawuh pangandika bukulun nuwada menawi jeneng kita kepengin mangertosi bab sampeyanipun wayah ulun pun baya boten wonten sanes malih namun sampeyanipun bentuk madet sampun pikantuk dawuh pukulun Sang Hyang Narada bilih sampai jampi ingkang saged kangge jampi nggih niku wau kula sampun ngendikakaken jampenipun nggih saking pringgendani kemawon mboten kenging saking negari sanes lajen yen kaya ngono sumangga kula derekaken tindak dateng kasatrian Jodipati amargi menawi ingkang kagungan kemben Sutra Manden menika mboten wonten sanes malih namung zaman semanten Prabu Trembaka yang Trembaka Usmar inggih awit zaman semanten Prabu Trembaka menika
surudipun menika ninggal jimat werni tiga. Ingkang setunggal pedang Sukawiyono. Sindung ribut magenturan ing yen wis trawaca Kakang Semar Budranaya, ayu ing sundere kake bakal tindak marang kasatrian Jodipati saperlu nyuwun jampi kalian Kang Mas Werkudara ingkang kagungan kemben sutra manten menika mboten wonten saes namung kangguk arimbi. Inggih, monggo kula derekaken den. Timbalan den Petruk lan wis nilek nolo gareng nderekake Rama Kumar lawan Rama Janaka. Aku kelawan si Bawor ki dadi bandhewe. Nggih, mangestu aku nedhawuh darane damelan ingkang kepripun sih. Mangerti ya, War. Kang Mbok Kergiwa garwane Kakang Gatotkaca iki lagi digandrunge dening Prabu Sasrawana. Mandar kepara bakal temeka marang kasatriyan Pringgendane. Mula Bawor, saiki kowe bakal tak dadekake Kang Mbok Pergiwa kepriye, War? Ora mboten saged kula lho. Mboten saged kula nuti ang lemu. Swarane nggih kula swara ageng. Wis mungkari manut marang aku, War. Mrene sing cedhak karo aku, War. Okay.
kula dening niki kencang temen darane lah. Sing perlu bisa ngrampungi gawe war. Awit yen ora kaya ngono, pakaryan iki ora rampung war. Lajeng kesanipun kados pundi? Kowe le ngomong suarane sing cilik. Kepripun? Suarane cilik war. Wong kula nu suarane pun gondang ambak terus suara ngebas iki cucup drijiku war. Nggih nggih tak cucupe. Mambu bakmi pada teman bakmi kita genah. Wis suaramu diganti war. Nuwun-nuwun ninggi. Ndara wis sageni. Nah, ngono kuwi. Kowe lumarapo marang tlatah tapel watos praja pinggindani. Prabu Sasrawana ing kono lagi gandung-gandung kapirangu. Temono-nono war. Metal-metalan kantong si bumi. Ana wong ayu. Ana wong ayu. Si sapa kelayar ben kenangan ana wong ayu ya. Ana wong ayu. Nolok gareng aja dadi kaki ati-atimu. Aku pergi wong njaluk tulung gareng. Sindarane ya lu dulu ya kare nggih kinten-kinten kula saged paring tulung napa mboten bisa njaluk tulung kepripun iki aku ki pendaramu cak gasut kotok ki wis temakaning pati njur aku dadi rondo. Loh, jadi randa. Aku jadi rondo, gareng. Loh, jadi randa wong, anu bendara niku lagi. Oh, rapopo reng aku nyaluk tulung. Umpomo. Aku kepengin digarwa dening. Kowe kepriwe, nolo gareng. Alah. Ampun leweh lah, wong kula tiyang elek kon berpacaran karo wong moblong ya. Mandar grogi. Ora ngono garing tenanan kalau garing abet. Kang Mas Gadut kota wis tega bali marang kasedan jati. Mulo kang koyo ngono enggal-enggal. Ayuh, nolo gareng. Kowe dadi karo aku gelem apa ora? Nggih gelem. Tetep gelem kula ning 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 aja ngomong mari bojoku lho. Aja ngomong kancane lho. Ya ora apa-apa, Pak.
Mengin. Ning sakwise. Sakwise kowe gelem dadi garwaku kinjur. Wis sing mending nek gelem apa-apane gampang karo gareng. Oh. Apa-apane gareng kuwi anger cinta karo sabage mlotok. Arep njaluk apa njaluk sepur. Njaluk apa sing Android kaya kapane Pak Ranto. No? Dudu iku nolo gareng. Aku iki butuh duit. Sak durunge aku dadi garwamu. Kang Mas Gadutkoto leh sedo ki kudu dipulasoro. Kanggo mulasoro slametan Kang Mas Gadutkoto. Nggih gampang, gampang ta. Ajeng butuh pinten, ajeng butuh pinten. Ajeng butuh pinten? Ora akeh, mung 200.000 bae nolo gareng. Lho, kudu 200. Nyongke duit akeh, terus oleh arisan. Oh. Oleh arisan. Ayo. Ngedingin tak jatuh teh. Enggak. Duit, duit nang bak tri orang diwak, turun diwak kan. Mangga hajen tu. Niki Arta monggo dipun cepeng. Dipun cepeng ajeng nggih mulasoro. Mekewuh anggone ndara gaduh kaca. Sampun temakang seda. Ya wis kesuwun ya nolo gareng. Boten lepat ndoro pergiwa. Iya, Petruk. Lah panjenengan pada tindak pundi? Aku bakal ngoloti wong Semar awit Kang Mas Gadutkoto iki wis seda. Kang Mas Gadutkoto wis seda njur aku dadi rondo. Lajeng kesanipun wong rondo ki ora iso golek duit aku njaluk duite Petruk. Nggih, mriki. Kula sukani mawon mboten napa-napa mereka jaluk. Ibadah niku mboten namung sembahyang mawon kalebet ngibadah. Mari ngidut dumateng tiyang sanes niku nggih jenenge ngibadah. Nggih, Mbok. Nggih. Monggo. Niki namung sakedhik nggih sangu. Nggih sangu panjenengan. Monggo. Monggo niki dipun asa. Ya kesuwun ya Petruk, nang aku bakal ngerusake lagu ya Petruk.
sumebang iwang aruna katinetraning anggara puh sabdaning kukila ringkani goro seketer kini tunganengku lir wowo sing wini panco pepetoke ngayam wana lintang pandrina kekuwung sak nginggiling gunung tumalawung manglunging kayon kaya-kaya wis dahat asung sasmito kalamon wis ngancik bangun enjing kinarya sambunging carios ingkang wonten pundi sapunika kalebet pusaring lampahan nggambaraken ingkang wonten pundi sapunika ingkang wonten kasatrian Jodipati Raden Werkudara kalian Kang Garwa nalika sakmon sepih mamrih ingkang kapireng amung swantening gongso
wetan bang sulakipun. Oh, pratandha wis bangun enjing rembulan wis gumlewang sakileng gunung-gunung ing pedesan wiwit obah kang samyo nyambut kardi netepi kewajiban pengajapan, pengajapan sak wise sak wetara dina tinilar dening Kang Putra yaiku si Kaki Prabu Gatotkaca rikala candra ingkang kepungkur nyuwun restu pilih bakal bangun kasatrian ana telenging wana tunggurana lho kok saprana saprene durung ana pawartane pengajaban kepiye Arimbi garwaku iya aku wis nalar mungguh sing dingendikake dening siliramu nanging nyatane saprana saprene urung ana pawarta kalebu mbarep kakangku ora aweh pawarta kadang-kadang Pandhawa uga urung ana pawartane mula kang mekaten menika kados pundi mangke kang mangka menawi tiyang gadhah gegayuhan niku sok wonten rubedanipun wonten sambekalanipun aja-aja ki ana sambekala awit yektine wis telung dina atiku krasa ora kepenak pengajapan sigra bala kang tumingal acampu samya medali alir tapi twileting godo montar nyomang doni iti gemrutuk kilurah Semar dipun derekaken Raden Janaka. Oh,
semu ana wigati kang sak langkung wanter Semar kakangku keringet emu mari weriwe napas rebut rucun ana wigati apa Semar kakangku laih laih mergegeg ugeg ugeg sak dulito hemel hemel kepareng matur Ndoro, Ndoro kula berkudur ingkang wong sentosa budine. Nanging sadaringipun kula nyuwun gunging pangapunten. Iya wis ora dadi ngopo Semar wis enggal matur Kang Trowoco. Kapiye anggonmu? Manggendegani Gatot mbangun kasatriyan. Lestari Widodo opo ora? Eh, bergedhewek ugek-ugek salut. Dulito mel mel ngaturi kawulingan den ning mungkin menawi kula matur panjenengan niku ampun kesusu panjenengan ampun kesusu wonten perkawis ingkang kados pundi Kakang Semar niki estu lho ampun kesusu menawi kula matur mangke ngaturi kawuningan Ndara Werkudara bilih Ndara kula Gatotkaca anggenipun mbangun kasatriyan menika dipun sengkala dening Narendra Trajutrisna Prabu Bomantara mboten wonten senaris mati lanjur kabriye sak piturute ngejawi niku awit menika mbok menawi sampun kersaning Jawata Ndara Gatotkaca niku kenging dayaning siung kang nami siung brojo siunge Prabu Sasrawana lah mungguh pinemuku kepriwe Semar kakangku lah mriki kula mriki niki badhe nakekaken jampi awit kula yekti menika nampi wangsiti pukulun kaki nurodo ingkang nuduhaken bilih ingkang saged kangge jampeni ingkang saged kangge jampeni Ndara Gatotkaca kaliyan Ndara Antarja mboten wonten sanes mali niku namung kembeng suta manden Ndara palwunu ting wari tersing kersa ning sunding ing enyut manis elingira Gusti lan niku den menapa leres kemben sutra manden menika ingkang kagungan niku namung Ndara Arimbi leres menapa boten awit jaman semanten puk awit jaman semanten Eyang Trembaka niku nilar jimat ingkang nami ingkang setunggal pedang Sukawiyana engko kalih godha wungkal gerang angka tiga kemben sutramanten niku ingkang kula upati deh. Jambi, putaku, Gatotkaca.
ingkang nami Kemben Sutra Manden. Menawi mekaten niki badhe kula bekta wonten ing tapel atas praja pinggendani kangge njampeni ndoro kula Gatukoto. Sul marang telatah pinggindani mbok ana napa-napa yen wadya barane Sasrawana ngamuk aku kang bakal ngamuk. Semar Madya Sirna kula awit kula kenging dayani siung brojo kagungane Prabu Sasrawana inggih den kula ngertos panjenengan kenging dayani siung brojo ajeng padya kados pundi mangga kulia awit menika yekti siung bek tan saking negari Ngalengka
mangga pulia panjenengan. Yen kodur enggal-enggal aku digoletake jampi wa Semar. Inggih, kulo sampun manggih jampinipun kangge jampini panjenengan. Panjenengan badhe kulo ungkuli kemben sutroman dan mongso mboten asih. Waluyo jati, Den. Jati Den, soko pandungane wa Semar, aku wis bisa waluyo jati wa Semar. Lah niki, kulo pikantuk jampi saking ibu panjenengan, Mandar. Jampi menika ingkang nami Kemben Sutra Manden, dilaranipun eyang panjenengan Prabu Trembaka ing ngene. Ajeng samangke Prabu Sasrawana sak wadyabalan niku sampun kondur menapa dereng. Menawi dereng kondur niki kadang-kadang Pandhawa sanesipun ingkang kapun ngrampungi. Panjenengan ngaso gantil buntute kisah ciloko ciloko putra Prabu ciloko kenapa-napa anggir bisa ono Semar gini lah kali ciloko kacang undiman wis padha wali ya jati luput katulangane perkudara wis padha tindak marang Srinindani luput katulangane kadang-kadang
panjenengan mangke dipun obrak-abrik. Wah, kadhengipun. Warku doro sepinetan dayanipun. Jangan dikaron dari gawe. Sakwise senajan gadut koto ispalu jati ojo pegat kapreitan. Ayo mulai gawe. Teringgani tengah karang apa? Thank you.
ana wong gedhe dhuwur kang ngamuk kumu. Ah. Kaya-kaya wadya para buta ora ana kang kuwowo. Aja-aja. Iki ora sak bae nek. Nanging mosok lakon aku kalah dening Werkudara. Orek-orek dadi apa Werkudara? Saking negari Giri Brojo sampun sampun bubar mawut kaya lembing kena ing tempaling mboten apa-apa mboten apa-apa mboten apa-apa sampun bubar mawut kados lembing kena ing tembaling. Mila panjenengan anginipun peperangan kula kendel rumiyin. Awit Ndara Gatut Kaca niku sampun waluya jati Ndara Gatut Kaca nggih waluya jati. Semar kakangku karepe kri saiki ayo padha ngasor sawetara mundhak ketungkus suyu gemblewang ing kilen Semar kakangku yo aku mung marang lah niki menawi sedaya sampun waluya jati kanthi lulus Raharjo Ndara-ndara kula pratandha. Anggenipun bangun kasatriyan saged dipun lajengaken. Ngono kuwi Semar kakangku yo. Sumangga para kadang pengrawit cekap semanten pagelaran Linggit Purwa. Monggo kula damelaken pamungkas monggo. Para miyarsa kakung Sumawana Putri ingkang dahat kinurmatan mekaten menggah aku pawiyatan Ringgit Kula sang dalem atas
kandhi lampahan Gatotkaca mbangun kasatriyan mugi-mugi kandhi lelampahan menika saged kangge patuladan mbok pilih wonten kekirangan mboten namung sewu agung panuwun sekali mereka tetap merdeka sekali para pam kasutas abujo mugyo sakit pinanggih alih rahayu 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 ingkang tansah pinanggih